Awak langsung nyopir. Heeh. Iki sing bojone kae, Bos. Kae monggo ngene wong wis arek. Wong wis lewat kene. Ah, baterai mundu, Jom. Pop. Awas bro. Wes, sok pas aku pas posisi. Pas angel tenan. Wes pas iki. Yo, jos iki. Mau nyebrangin rono ya? Hah? Iya. Bangir ngono piye to? Sang adik. Oh. Jancuk. Ya jancuk. Kan pasire, kan cilik. Alah. Nyari spot buat nanti malam. Truk juga kecil. Iya. Bau. Oh. Trek pagi hari.